terus ngowoh ngene rumancane. Nggih, niki uga wonten himbauan saking tim keamanan bilih sedaya warga masyarakat Ngrimbi ingkang dalu menika sami rawuh sing ngadeg-ngadeg do dijaga kabeh HP-ne. Mergo iki mau wis ana beberapa HP sing ilang. Niki hati-hati tolong katur warga masyarakat Ngrimbi sing dalu menika rawuh. Hati-hati HP-ne dijaga, dompete dilebokno ya toh. Wis pokoke dilebokno tas kabeh ben ra ilang. No, sing wingking nika monggo pinarak mawon. Ben ketok sing mburi kono ben ketok. Ayune niken kaya ngopo. Nggih, ugi mangke dalu tasih ada beberapa bintang artis yang bakalan menghibur Anda semuanya seluruh warga masyarakat Ngrimbi. Wonten ing adicara peresmian gudang baru PCV Putra Niaga bersama. Kali ini tasih sesarengan CM Music wonten salah setunggaling waranggone ingkang badhe ngaturaken tetembangan Avi Anissa Samporsari Mayangkara Niken Salidri.
Luar biasa awak dhewe tansah mujekne rasa syukur ingkang tanpa pepindhan iso rawuh maringi panglipur warga masyarakat Ngerimbi. Ngerimbi. Iya bareng Jombang. Bareng Jombang. Kene iki apa sik gunung Mas? Gunung. Gunung bar iki rono neh Wonosalam. Oh, iya. Akeh durene dadi kene. Sesuk ana pesta duren kok. Pesta duren. Iya, saiki gak enek durene. Enek. Nek kene durene anu Pak Yit nggo. MC ini ya. Dalam rangka dalam rangka peresmian gudang baru. Oh, ini yang diresmikan, Bang. Ya, ini kene. Gudang apa Mas Gandul? Gudang cengkeh. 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 Buat cengkeh itu buat apa itu? Buat rokok. Oh, buat rokok. Oh, gitu. Aja pikirane. Buat obong-obong congor ya. Ya itu rumansane kok aja sampai pikirane kaki. Hebat sekali Mas Gandul. Jan gedungnya megah sekali. Wis kaya ngene ora mung siji iki ning kono ya enek. Wah, kena gedungnya. Gen rias macak kae mau. Bayah Jan. Iya termasuk ngene Pak Yit. Kuno mang. Iya to. Bayah Jan panganan wis cemepak ning kono Mas. Heeh, enek reno-reno. Enek reno-reno. Lah ya kuwi. Hebat sekali. Wis pokoke bengi iki luar biasa Pak Yit. Luar biasa. Tasyakurane. Ana Afi Anissa iki mau setunggal tembang ingkang sampun diaturaken sesarengan campur sari Mayangkara uga CM Musik. CM Musik. Saiki ana neh. Anek neh. Salah setunggaling waranggono ingkang badhe ngaturaken tetembangan sadurunge engko bintang tamune ditanjakne. Iki waranggono iki sik prawan iki. Prawan titir sik plastikan. Prawan kabeh ya. Plastikan segele rada rusak. Segele nyek aman ya. Ana heeh, Genduk Cahayu. Ada Putri Lope. Campur sari Mayangkara dengan Salindri CM Musik. Terima kasih banyak Mas Sampai besar ya
setunggal tembang katur sedaya warga masyarakat Grimbi ingkang dalu menika sami rawuh. Tepuk tangannya mana? Ben ketok nek nyawang rene ngono lho ben memperhatikan. Dan juga kembali himbauan dari Bapak tim keamanan niki katur sedaya warga ingkang sami rawuh dalu menika monggo dijogo dhewe-dhewe barang bawaannya kaya to dompet, HP, tas dan lain sebagainya iki disimpen dhewe-dhewe dicekeli sing rapet mergo wis akeh sing kelangan. Ngono kuwi. Niki katur warga masyarakat Grimbi ingkang dalu menika rawuh sing kene iki do ngenteni sapa jajalan. Padha ngenteni sinten? Niken, wah ora kompak kok Ora kompak ya ora tak tokne mergo iki engko bengi ana Lintang Kairo, uga ana Kang Mas Valden ingkang badhe ngaturaken tetembangan asung panglipur katur sedaya warga masyarakat Grimbi ing dalu menika. Tasih sesarengan CM Music Production wonten salah setunggaling waranggana malengke badhe ngaturaken tetembangan wonten Kiki Kang Risma campur sari Bayang Gar. Selamat malam Jombang. Assalamualaikum. Sampun ngaturaken tetembangan sesarengan campur sari Mayangkara ingkang dalu menika mijil saking Kitha Kediri dipun pandhegani dening Dimas Diken Salindri. Pramila katur dumateng warga agung masyarakat Grimbi sedaya sampun kesesa kundur rumiyin amargi di malam hari ini bertabur bintang. Kalau wau sampun wonten Mama Lela dan kali ini campur sari Mayangkara juga ada Niken Salindri, ada Valden dan Lintang Kairo. Setelah tadi sampun wonten Kiki Karisma ingkang ngaturaken tetembangan sameneika tasih sesarengan CM Music Production wonten Rinvi Amanda campur sari Mayangkara. Ngaturaken selamat malam nggih kagem warga Grimbi.
ucapan kata syukuran peresmian gudang baru Putra Niaga bersama. Di malam hari ini spesial sekali ugi ngrawuhke campursari Mayangkara ingkang mijil saking kita Kediri dipun pandegani dening Dimas Niken Salindri. Pramila katur para warga ugi para rawuh warga agung masyarakat Desa Ngrimbi sedayanipun sing rawuh wonten mriki monggo dijaga dhewe-dhewe sesuai himbauan dari Bapak tim keamanan, diimbau dhewe-dhewe barang-barange dijaga ben ora enek kelangan maneh. Setelah tadi wonten Renvi Ananda ingkang sampun ngaturaken tetembangan, untuk kali ini kembali bareng CM Music Production. Wonten salah setunggaling warangono ingkang kodang kawentar Dimas Lintang Kairo Campursari Mayangkara. Sang Dewi katon nglam-nglami
Lintang Kairo. Jos. Selamat malam. Ya no, sugeng Cak Sari. Glundong. Duh, gandul. Oh, duduk glundong ya? Lah mau krungu aku glundong lho. Wah, ya kupingmu iki rada rusak romansaku kae. Iki mau Bambang Rahiso dadi aku sing. Alah, jadi tambal. Heeh, ora teko. Tukang tambal. Netizen ben ra teko. Alah ngono Mas. Ya, iki Nih, no. gimana kabarnya Mas Gandul? Alhamdulillahirabbil alamin tansah sehat iki bengi iki wis luar biasa. Pokoknya selalu semangat ya Mas Gandul. Semangat no, cedak omahku kene. Cedak? Iya no. Pirang kilo? Alah 5 menit kok nggen aku. Oh alah, kayak samir ya berarti. Iki ya ngono, lagu iku mau diaturne Oh, nggih. katur panjenengan Bapak Sunar. Khusus dadah. kagem Heeh. Bapak Haji Sunar. Bapak Haji Menika Sunar. sugeng dalu Bapak Haji Sunar. Ya, Nggih. dalah Bapak Alhamdulillah. Suyitno. Sinten? Wong loro sing nyuwun iki mau, dalah Bapak Oh Suyitno. nggih. Dalam Bapak Suyitno sugeng dalu Bapak Suyitno sugeng pinarak lenggah Bapak. Wancane ya sing duwe gawe kok Lah, sing nggih to. sing duwe kajat arep gak pinarak piye ora masane. Nggih, Heeh. alhamdulillah Ya. saged marak sawan dateng Ngrimbi bareng Rimbi Jombang. bareng Jombang. Jombang. Jombang, Jombang loh. ya Allah Mas. Ya. Alhamdulillah. Penontonnya banyak sekali ya Wes Mas. luar biasa iki nderek Disapa? Heeh. Jenengan sampun. Lho wes aku kenal. Halo, selamat malam semuanya. Semuanya lagi nunggu Mbak Niken loh Ya, Mas Gandul. Iki sampai ngantuk-ngantuk. Lho, Ya lho, lho. ampun, Lho, adiknya lho. sampai tidur-tidur Mas. Lho iki engko nek niken jumeneng wis langsung melek kabeh. Melek iki. kabeh, Mulai. semangat semuanya. Mulai. Oh, boleh. Kok ngono to, Mas? Ya ora ning ngono kok. Iki dalam rangka Tasyakuran. Hmm. Tasyakuran Iki peresmian gudang baru. peresmian gudang baru. Menika gudangnya. CV Putra Niaga Berseri. Ayo apa? Putra Enggak Niaga. lek salah bayaranmu dipotong tenan lho Mas. CV Berseri. Alah ngomong ora teteh lho jenengan iki Mas. Ya wes kuwi mau. Putra Niaga Berseri. Putra Niaga Berseri. Nggih Pak Yit nggih, leres nggih. Salah. Bersama. Bersinar loh Mas, Lah, iya. jenengan ki pripun to? Setelah berseri kan juga harus bersinar. Oh, ngono. Iya no. Kudune ngono kuwi. Ya, iki didongakne. Ya, Katur Bapak didoakan Suyitno. semoga peresmian Gudang gudang baru. barunya Oh. semoga semakin sukses, Amin. semakin lancar kedepannya untuk membangun Ekonomi masyarakat. ekonomi masyarakatnya. Ya, ngono Nggih, kuwi. dan untuk Ya. Bapak Haji Suyitno. Suyitno, ingkang kagungan kersa nggih menika. Iya no. Nggih mugi-mugi pinaringan kesehatan kabagas kewarasan pinaringan kawilujengan. Amin, ya rabbal alamin. Saged nanggap malih ya Ya Mas. iya no, kudune ya ngono karo Ibu Siti Suliana. Kalian Ibu Siti Suliana. Heeh, didongakne iki ya Anjing. garwane Pak Suyitno selamat ngono. Oh, nggih. Apa? Ingkang pundi? Lha iki lho. Ibu ya iki to. Lho. Kok wakemen satu no? Golek sinyal iki lho. Oh sebelahnya. Oh, Iya. oh nggih. Sugeng dalu Ibu yang pakai kacamata yang cantik niku lho Mas. Oh iya kuwi lho sing gawe klambi anu tentara. Kok tentara ki piye? Baju hitam. Baju berkerudung. hitam. Ya kuwi. Nggih. Kuwi Suliana. Ono. Selalu senantiasa mendampingi Bapak Suyitno sih Ya. Ibu. Amin, ya Mendampingi dalam keadaan susah dan senangnya. Ya, kuwi, Cinta untuk selamanya Cinta ya. kang siji kanggo selawase kuwi. Jenengan ingatan? Iya no. Karo sapa? Karo bojoku dhewe Oh, kok. iya. makane.
Lah kok. Heeh. No Lintang Kairo. Dalam Matur sembah Kang Mas nuwun Gandeng. sanget. Iki Nggih, mau matur setunggal sembah tembang nuwun. ingkang sampun diaturaken. Nggih. Engko dibacut neneh. Siap, Iya toh? bye-bye. Bye. Ngene iki lho, nek karo aku yo ngene iki buke.